Boten oleh. Jin. Mbah kados misale ajenge wonten pageblug nopo bencana ngoten? Oh. Pasti wonten dawuh ya. Sabene disanjang. Nek niki badene ngeten, badene lho nggih. Kenceng atau satos. Soale ajeng enten goro-goro gedhe namung ngoten tok. Pun. Lah niku tepate kapan Mbah goro-goro niku, Mbah? Kok namung ngoten niku kula kenceng ati-ati, pokoke sing ati-ati ya, Mbah. Nggih. Tapi kados goro-goro niku dereng, Mbah, nggih. Dereng. Tasik lami napa kedam mleh, Mbah? Wis dine mawon nggih. Ya yo piye wong ndi-ndi yo banjir. Sosoke kados pripun, Mbah? Sri Haji Jayabaya. Nggih kaya mboke pun ngene pundi nggih teluk-teluk, Mbok. Ndang turu nggih ngoten. Maksude bentuke tiange, Mbah? Dalem. Bentuke tiange kados pripun ngoten, Mbah? Oh, sampeyan pengin dereng roh to? Nggih, gambaranipun nggih. Cimaten Pak Timar kuwi, Pak. Sampeyan kula duduhi nggih. Nggih. Tapi yo aja mbok foto. Oh, mboten. Janganipun, Mbah. Wejangan ingkang nate panjenengan tampi saking Eyang, Mbah. Dalem. Wejangan-wejanganipun saking Eyang. Alah, kula mboten nate wejang. Mboten nate, Mbah. Mboten, pokoke nggih niku nek kula niki nek lunga-lunga mboten oleh namung ngeten tok. Kowe sing kuwasa ngopeni aku, sing kuwasa ngopeni resik-resik omah. Nggih. Enten tamu king tebih niku nggih golek kula, niku nggih dikengken kali Eyang ya. Aku nek kono lho golek ana. Oh. Ning boto putih ya. Nggih. Pak. Aja gak aja kesusu mlebu nyang makam nek urung petuk karo mbok katinem. Mbok katinem panjenengan. Kula niki katinem. Nggih. Ngoten. Lah kados bapak niku Pak Markam. Oh nggih. Bibar Eyang Lengser niku, Eyang Sri Haji Jayabaya Lengser kan nanggalaken kerajaane Mbah nggih. Maksude boten nemung sanjang ngoten niku. Wiso nek wis ana timbule watu tembok. Oh. Saiki menengae, Mbok. Nggih, kula ngoten. Mbok kowe kok sotekok ngono to, Mbok? Lah aku gene duber-ber wonge. Yang aku ne pokoke ngono ya, Mbok ya, ngoten. Ngeten iki nek kula tengok-tengokne nek butuh napa celuk-celuk ning jero, Mbok, Mbok ngoten. Biasane wonten apa, Mbah? Lek celuk-celuk ngoten. Nggih, celuk-celuk niku sajak enten apa ngoten. Kok kula ni jenggruk mawon ngoten nggih diceluki. Mbok. Mbok. Iki nyapa to kok sanggo uwange iki. Nggih ngoten. Misale muring-muring kalih bae niki men kula diceluki yo. Mboten. Mbok. Aja padu to, Mbok. Aja padu, Mbok. Dipun elingaken nggih, Mbak nggih. Nggih, mboten oleh. Nggih. Mbah kados misale ajenge wonten pageblug napa bencana ngoten? Oh. Pasti wonten dawuh ya. Sabene disanjang. Nek niki badene ngeten, badene lho nggih. Kenceng atau satos. Soale ajeng enten goro-goro gedhe namung ngoten tok. Pun. Lah niku tepate kapan Mbah goro-goro niku, Mbah? Kok namung ngoten niku kula kenceng ati-ati, pokoke sing ati-ati ya, Mbok. Tapi kados goro-goro niku dereng, Mbah nggih. Dereng. Tasik lami napa kedam mleh, Mbah? Wis dine mawon nggih. Ya lek yo piye wong ndi-ndi banjir bandang kaya ngono lho. Lah, aman pikir to. Nggih. Banjir bandang boten karu-karuan kaya ngoten niku lho. Nggih. Iku lan pun banjir. Nggih. Teng pundi-pundi banjir, Mbah? Pundi-pundi banjir. Sing dijaluk nggih slamet pun ngantos enten apa-apa. Nek kula nemu ngeten ya kumulono kudu ngono ayam ngono wis tombok aja bingung. Ora usah bingung. Nggih. Sampeyan ngandel. Nggih, Mas. Jamane londo-brondongan. Nggih. Lurune ngeten. Lurune diketene. Oh. Lha saestu parane teng sawah riko. Nggih.
ngriki utuh sitok mboten nonton cengkelong. Lho berarti niku eyange, Mbah? Lho saestu. Londotan Brenggala niku nggih sampean ngampak-ampak nggih kentekan peluru, nggih to. Kentekan peluru ning dhek ngetokne radio angin. Montorin dhuwur teko. Ih nyuwapune lintune ngriki mati, kae wong mati. Apa yo ngoe ngoten niku nggih. Dorot-dorot ngono pun mboten meneng. Aman kok sitok men mboten enten. Oh, ngapunten Mbah, berarti eyang niku jaman penjajahan nggih tasik bantu, Mbah. Tasik napa? Tasik bantu eyange. Bantu berjuang ya. Nggih panggah ngoten masih sakniki nggih panggah. Nggih wujud, Mbah. Sakniki nggih panggah, berjuang. Wujud ngoten, wujud tiang ngoten, Mbah. Nggih sing dijuti, sing mboten nggih mboten. Oh, ngoten. Ngoten niku. Nggih, nggih, nggih. Kaya sampean niku kene dangu-dangu nek panggih nggih. Nggih, Mbah. Kene nek dipuruki ngoten. Ngen nggih mulah male. Ya nek kasih nggih mata kaya londo, mboten mesti. Oh, ngoten. Bisa estu. Berarti mboten mesti, tapi lek kados kalih panjenengan Mbah Katinem. Nggih. Lah niku sosoke kados pripun, Mbah? Sri Haji Jayabaya. Nggih kaya mboke mpun. Ini pundi nggih teluk-teluk, Mbok. Ndang turu nggih ngoten. Maksudnya bentuke tiange, Mbah? Dalem. Bentuke tiange kados pripun ngoten, Mbah? Oh, sampeyan pengin bareng roh to? Nggih, gambaranipun nggih. Simaten Pak Timar kuwi, Pak. Sampeyan kula duduhi nggih. Nggih. Tapi yo aja mbok foto. Oh, mboten, nggih. Siap. Mbah, kula lajengaken nggih. Mbah kados crita niku lho Mbah. Misale wonten pemimpin negara napa pejabat tinggi ingkang dateng Kediri niku tirose wonten kutukan Mbah. Lah niku napa saking Eyang Sri Aji Jayabaya. Kok kutukan ta Kang? Misale pemimpin ingkang dateng Kediri lengser niku lho Mbah. Niku to. Nggih. Nggih mboten nggih ya pancen ora keneng ya Pak ya. Pancen ora keneng. Pokoke wis pundi nek nyang rene mesti lengser sing pegawe ngono kuwi. Lah napa Mbah ngoten niku Mbah? Kok kula dhewe mboten ngerti. Oh. Nggih nggih nggih. Lah kados ramalan-ramalan niku, Mbah. Ramalan apa? Nggih ramalane Eyang Sri Aji Jayabaya niku lho, Mbah. Alah, mboten enten ramal. Kan kuatah ramalanipun, Mbah. Kados ingkang napa saged nerawang masa depan ngoten, Mbah. Mboten pokoke ngene iki pun kula jelasne niki pun. Oh nggih. Niki pundi-pundi sampean padha niki. Saestu tuku pundi-pundi padha ning kula ampun panjenengan nggih kula sing anu. Nggih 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 Mbah. Tuku ing Lampung napa? Sampun kathah Mbah nggih ingkang ing Lampung. Sowan mriki Mbah nggih. Ing Lampung ing Sumatera ing Aceh ing pundi-pundi pun. Mbah kados contone ingkang nyuwun tombo dhateng mriki Mbah. Niku sakit napa mawon Mbah? Lho. Tombone pengene yange to? Nggih. Lho ngoten niku kantun nggih. Pripun ngoten to? Eh panjenengan yang ngijini nggih. Tapi sampun kathah nggih Mbah nggih ingkang sampun waras ngoten saking sakite napa masalahipun ngoten nggih. Nggih. Saged melampah nggih. Oh. Niku damel napa mediane nggih? Toyo menika nggih. Toyo niku sakit napa men nggih saged terus suara. Untuk toyo niku. Sakit tempoman sakit waras. Mbah,
kawula sak rencang nyuwun wejanganipun panjenengan. Alah mboten saged kula nggih pun niku. Damel ngadepi jaman sak menika lan sak terusipun gonjang-ganjinge jaman niku lho, Mbah. Pesen-pesenipun Eyang Sri Aji Jayabaya pripun, Mbah? Mboten nate pesen kok. Wong kula niki diparingi gaman mboten purun kok. Pesen to. Gamane napa, Mbah? Nggih keris ngoten. Oh. Kula mboten gelem. Lah napa, Mbah? Wong wedok. Kula diparingi seger waras diupeni pun seneng kok. Oh, nggih. Leres-leres, Mbah. Nggih. Tiang niku nek duwe kepengerten tenggene yange gelek nyekar jaluk tombo ya diparingi waras. Lha nek ora bener karo yange jaluk tombo ya angel. Kados patirtan Kamandanu niku napa mawon tuwae, Mbah? Walah, aku ngandara tau rono. Mboten nate, Mbah. Wong kula niki teng pundi-pundi mboten oleh. Sampeyan yo, kula niki plek nriki nggih pun mboten tau sapa. Mbah, ngapunten, Mbah. Kados gudang garam niku lho, Mbah. Napa? Gudang garam ngertos nggih njenengan. Lah niku griyane yange. Oh, niku daleme. Gudang garam niku gadane yange. Oh. Lagi ngertos kula, Mbah. Berarti ngapunten, Mbah. Niku kraton, Mbah nggih. Kratonipun, Mbah. Nggih, Mbah. Irangan mboten reti kok. Napa mboten angsal, Mbah, dipun pedar, Mbah. Yange pun mboten butuh ngoten niku. Yange butuhe pun putih, pun wali. Berarti aslinipun eyang niku tasik anu, Mbah nggih. Tasik sugeng, Mbah nggih. Ya. Teng alamipun wali ngoten niku. Ya mesti ini mawon. Mbah, pesen-pesen eyang kagem generasi sekarang ngoten. Duh, mulo rene kok. Kowe mung tak omongi nek mosok mboten wonten, Mbah? Ora. Pokoke nek yang nek sing nyekar yang ngene mbae ya kuwi. Langsung ngoten, Mbah. Pokoke kembange ora blas. Mawar putih. Kena hati-hati, Mbah nggih. Yo. Ngadepi jaman iki, Mbah nggih. Sing hati-hati. Oh. Ono diling-iling sing hati-hati welingku ya. Ono layani ya. Lali-lali diling-iling. Mbah ngapunten putrane panjenengan sampun pinten? Telu. Sampun tiga, sampun si Mas Daya, Mbah nggih. Alah sing sitok tinggal ning Jakarta lanang. Tak kene omah dadi lho kuwi bae tinggal karek ninggal anak loro. Lek kados kali Mbah Nang sampun pinten taun, Mbah? Ish, karo Mbahmu ki. Nggih. Bar Gestapo. Oh, nggih Bar Gestapo. Wong aku pian bojoku yang angkatan. Ingkang rumiyin. Bojoku pian tentara lah, tahun 85. Nggih. Terus bojoku mati karo yang digolek. Mulih, Mbok. Aku penono. Jenengan dia tempuh di mana? Dalam. Jenengan dia tempuh di. Iya, aku kintin di roh. Tempuh di mawon. Barat, iya. Gunung di roh aku. Lulu. Dison di roh. Apa tu jenengan teng gunung itu laku, Mbak? Iya no. Lah laku nih jenengan apa mawon, Mbak? Iya, aku wis kintin di, wis tak nak comong. Terlalu agung, wis perang kasih. Nggih, Mbah. Kawula sak rendang nggih semanten rumiyin. Iya. Nyuwun pangestunipun. Heeh. Lembah nuwun sanget. Ya nenek luput timbah di sepuro ya. Nggih. Sami-sami, Mbah. Lembah nuwun, Mbah. Pangestunipun.